Monggo. Semarang Contemporary Art Gallery inggih menika salah satunggalipun papan wisata ingkang mapan ing dalan Taman Sri Gunting Semarang, Jawa Tengah. Galeri menika dipunginakaken para seniman kangge nepangaken karya seni ingkang sampun dipundamel. Galeri ingkang sampun wonten saking warsa 2000 setunggal menika bikak saben dinten Selasa dumugi Minggu lan tutup nalika dinten Senin. Masyarakat saged rawuh wonten mriki saking Tabus Doso enjing dumugi 8:30 dalu. Miturut Riko Pahlevi ingkang sampun nyambut damel kirang langkung 1,5 tahun, Pelomben Semarang Contemporary Art Gallery nate dipunginakaken kagem Gereja Katolik, pabrik sirup lan ugi nate dipunginakaken kagem kantor asuransi. Wangunan menika asli warisan saking kolonial Walanda. Dengan bosen kalian wisata alam, rawuh ing Semarang Contemporary Art Gallery saged dados pilihan. Boten namung koleksi lukisan kemawon ingkang sae, wangunan galeri ugi sae. Wangunan menika khas saking kolonial Walanda. Irin lan Abel minangka pengunjung ngandharaken menawi panjenenganipun nembe sepisan tindak ing Semarang Contemporary Art Gallery. Irin raosaken menawi panggenan menika saged mbikak seserapan enggal. Menurut Abel, kathah seniman ingkang kagungan ide-ide ingkang wiyar lan kreatif lan saged damel lukisan ingkang luar biasa. Para pemirsa, kalau kula nembe nyobi kemawon alat musik ingkang dipunwastani andong. Nah, seru sangat para pemirsa saged mriki lan ugi saged nyobi alat musik ing tunggal menika. Boten namung patung lan lukisan kemawon, wonten ing Semarang Contemporary Art Gallery ugi wonten piranti musik, tuladhanipun piranti musik andong. Salah satunggalipun patung ingkang narik kawigaten kula inggih menika patung seniman asli Yogyakarta inggih menika Bapak Budi Kustarto. Roni ngandharaken menawi Budi Kustarto menika asring gambar utawi mendhet objek saking tiyang sanes utawi artis. Ananging gambar ingkang dipun damel Budi Kustarto boten misuwur. Lajeng panjenenganipun kagungan ide menawi objekipun panjenenganipun piyambak. Budi Kustarto maringi piweling menawi dados artis utawi seniman kedah kagungan ciri khas supados masyarakat boten supe. Nggih, para pemirsa, panjenengan kula sampun mirsani lukisan-lukisan ingkang wonten ing Semarang Contemporary Art. Nah, panjenengan saged mirsani wonten ing mriki namung 20.000 kemawon. Kula sekalian Prabu Jito, matur nuwun.